Malih, sumbar malih. Aja mung kowe nrada. Bathara Guru kon mrene. Tak nggone dadenan lu padake tepas sampean. Saya panas pikir kula, majeng malih. Kawon malih. Keterangan wong niku anggenipun kalah maju bola-balik ya kalah terus. Nggih. Kakang Rodo, mboten perlu kata-kata panjenengan. Ngaturaken lampahipun cahya ingkang minggah dhateng kayangan. Sejatosipun sampun wonten pengkeranipun Kakang Rodo. Sampun wonten wingking kula. Nggih. Ah. Ya nggih. Lha teko ya apa ngono. Bejane aku ora ngrasani elek. Titah saka jagat. Sopo jenengamu ha? Mawantu-wantu nggonku matur yen kowe ndangu aku bocah ngendi sapa jenengmu. Aku ora iso matur. Aku tekan kene iki butuh takon. Aku iki bangsane apa? Kena disebut apa? Dumadiku saka apa? Nek wis aku dumadi kudu tumindak apa? Lah kok malah kowe padha takon karo aku iku rak kualik. Lah bocah rada kecut iki. Kulo niki Yama Dipati tukang jabut nyawa, kita ora wedi karo Yama Dipati. Mapan tekaku mrene iku ora sedya golek musuh, mulo aku ora wedi karo sapa wae. Dene kuwi arep nikara karo aku. Sakarepmu, wah kakangmu wis tak jabut nyawamu. Udus tapi
Kadiparan pawartanipun Sangya Para Jawata bibar mawut Kakang Narada sumengko ngadhep pangayunan ulun. Kepareng unjuk atur wonesanipun Adi Permesti sewu lepat atur kula. Kepareng Adi Permesti paribering samudra pangaksama. Nggih. Ingkang raka mbuktekaken ingkang amurmani suwing gara-gara wonten parang pamidodaren mustunggaling titah ingkang mencorong mawa cahya tejanipun. Nanging namung busana acawet menika damel geger para widodari satemah gandrung kapiluyu ngantos boten kengetan bilih jejering widodari. Nggih. Kanthi kula rada paripeksa anggen kula ngunduraken para widodari
dupi para widodari sampun kalampah tebih krayan titah ingkang mawa cahya. Kula perbeki. Kula takeni menika mboten ngaken naminipun, mboten ngaken papanipun. Gampilipun badhe sowan ati guru. Nggih. Kakang Rada dereng priksa menika titah pundi? Derek. Lajeng kulon paring dawuh dateng para jawata supados mundhuraken awit pamanggih kula menika badhe dados wisa. Kawusanan menika digdaya Stimandraguna. Kaelokanipun ketaman pusaka menika mboten wonten pusaka damelanipun Puramayadi ingkang ngedasi. Monggo mboten purun males. Yama Dipati ingkang kagrayang tanganipun lare saking mercapada mawa cahya menika. Sajakipun anggenipun grayang kemawon mboten kajarak. Yama Dipati sampun jempling-jempling sambatipun mergi panas tur mawa wisa perbawanipun. Nggih. Kula sumerbi bareng para jawata kemrobok manah kula. Lajeng kula majeng. Estu kula tamani anteping tangan kula menika mboten kenging. Kula dipun pandeng kemawon drodhok notoli kami. Lho kok notoli kami? Oh nggih kwalit kami totol kok notoli kami. Kakang Rada menika mesti sembrono. Oh nggih. Lajeng saring kula nebi sawetawis sumbar. Aja ming kowe Bathara Rada. Radining dewa Bathara Guru kon maju. Tak pretelane tangane. Panjenipun sampun mendhokan pesan kula saring kula miring adi guru disumbari bentar maneh malih manah kula. Saknalika kula majeng malih kula damu kula getak mboten kontal. Kula dipandeng drodhok malih sumbar malih. Aja ming kowe nrada. Bathara Guru kon mrene. Tak nggone dadenang lho padake tepas sampeyan. Saya panas pikir kula, majeng malih. Kawon malih. Keterangan wong niku anggenipun kalah maju bola-balik ya kalah terus. Nggih. Kakang Rada mboten perlu kata-kata panjenengan. Ngaturaken lampahipun cahya ingkang minggah dhateng kayangan. Sejatosipun sampun wonten pengkeranipun Kakang Rada. Sampun wonten wingking kula. Nggih. Ah. Ya nggih. Lha teko ya apa? Bejane aku ora ngrasani elek. Titah saka jagat mercapada. Moro maju ning panganginan iki. Leng-leng indriya mangun, mangun. Binangun kang lagi hamang ngani anenang honeni no kailok aning jagat putra Prabu Pandu ingkang yukswa sabta candra kalenggan menika dipun ngersanipun sang hyang jagat Giripati saged jangkep tata kramira mangkana cipta wiringganira sang hyang Bathara Guru ongajwala jusang hayu palungguhan ulun araharja ulun kita tumeka pangayunan ulun dahat kapundi dipinampi sabdanipun bukulun sang hyang jagat Giripati kepareng mundhut priksa pisuwan kula pangestunipun sang hyang jagat Nata winantu ing karaharjan sungkeming pangabekti kula konjuga saandhaping kepada ulun tampa Kakang Narada napa Kakang Rada dereng priksa kelayan titah ingkang ngadhep wonten pangayunan ulun. Nggih, pun semerep ning dereng ngertos.
Tunggal. Lah nggih, mbon weruh ning dereng ngerti ngaten ta. Menika sejatosipun putranipun Keng Wayah, Kaki Prabu Pandhu Dewanata. Lho. Putranipun Pandhu Dewanata. Nggih. Wijakangka sanes. Putra Pandhu Dewanata ingkang angka 3. Ingkang dereng titiwanci lair wonten jagat Mercapada. Wah, lakulane ding cayane ora jamak jebul bocah lung dadi ya. Wah, upami kula dereng ngampi sabdanipun Adi Guru ya jan. Benget. Benget menika menapa Kakang Rodo? Bingung niku pripun nek dibasake rak benget ngoten ta. Kakang Rodo kok rumaos ulun kok tetembunganipun kok werni-werni. Nggih, kenging Kakang Rodo. Ih, dadosno kawuningan. Menika minggah dhateng kayangan menika sejatosipun ulun ingkang nimbali. Ulun nimbali dhateng titah kenakian putra Pandhu. Kanthi srana cipta. Wasana Kakang Narada priksa dumuginipun titah menika. Lajeng kuma purun murba masesa menika Kakang Rodo sejatosipun boten leres. Petangan kula menika damel geger dhateng kalangan Parang Pawido Darit. Menika boten lepatipun putranipun Pandhu ingkang lepat menika para widodari. Ing atas mertitah ingkang bagus warnanipun lajeng sami gandrung kapiluyu. Dados ingin lepat menika para widodari yen putra Pandhu menika dumugi Parang Pawidodari adapur kesasar lampahipun. Oh, lho ya. Kalepatan kula nyuwun pangapunten Adi Permesti. Mbun dados punapa Kakang Narada? Nggih. Sejatine kita suwan pangayunan ulun. Ulun ingkang nimbali kawula inggih. Kepareng lajeng paring priksa kula menika bangsanipun menapa? Nami kula menapa? Dumadi kula saking menapa? Gesang kula kedah tumindak kados pundi? Ing tembilang mesti timanci tumitah ana Madyapada. Kita iku bangsaning titah Marcapada ingkang disebut jalma manungsa. Dumadi kita marga saka panguwasaning Hyang Widi lantaring tumatah onong jagat Mercapada hardaning asmara Rama Ibu. Bisane kekuatan kita wuwuh saya wuwuh awit saka daya panguwasane dayaning bumi. Banjur bleger kita wujud manungsa cinipta dening Hyang Widi banjur wujud manungsa kang urip onong jagat Mercapada. Mula kita lamurus onong jagat Mercapada kudu eling. Lamun tumitah kita iku sangerti saka purba panguwasaning Hyang Widiwasa, kita kudu ngluhurna asmane Hyang Widiwasa srana manembah kawula niki. Nanging panbakta marang Bathara kang hakarya jagat kudu kita kanthi nindakno piwulanging agama suci niki. Ngestokaken dawuh. Dene bab peparap utawa jeneng ulun durung paring kekasih marang kita. Nanging kita ulun timbali onong jagat merca apa jungkring sloka. Sejatine kita tumitah onong Madyapada besuk. Kita ulun gadhah dadi satriya jagoning para dewa. Satriya betenging jagat. Kamula nuwun. Dene tumindak kita nang jagat Mercapada. Kita kudu nyambrasta ambek angkara Budi Candala. Dadi tumitah kita sanyeki dadi utusaning adil kang luhur inggih. Kita kudu bisa memayu hayu harjaning jagat raya. Rene jagat raya iku isine para kamula, manungsa wujude kang tanpa wilangan bebasane. Kita kudu gelem anganyomi
marang kabeh para kawula mula tumindak kita. Aja dhisikke marang bojo ing pribadi, nanging luwih dhisik kita dhisikno marang wigatine kabeh para kawula. Kawula. Lan kita kudu duwe watak wedi marang wirang, nanging kendel marang bebaya pati. Senajan to kita kudu nyepakke marang bebaya lara tekaning pati, nanging lamun kebutuhaning negara kita kudu rila lahir lan batin. Nanging yen karo wirang kita kudu wedi, mula kita kudu nyirik tumindak cidra ngubaya marang sepadha padaning dumadi. Ya iku ingkang dadi paugerane jejering satriya kang ambek utama. Yen kita bisa nindakake ulun paring kanugrahan wiji mulya ingkang dayane wiji mulya, kita ulun menangake najan kita besuk ora bisa jumeneng Narendra Binatara, nanging menang nurunke sejarah Narendra kang ana jagat.